Halo, selamat siang. Selamat berjumpa lagi dengan kami Peternak Cilik Siang. Kami sekarang berada di Serangan Melarak, Ponorogo. Tepatnya di dalamnya kandangnya Bapak Nardi, Mas Bu Eni Bidan Serangan. Ini kedatangan Mas Mantrinya dicek ayamnya. Ini bisnis ayam petelur, guys. Jam terbangnya Pak Nardi sangat-sangat handal, guys. Suhu senior, guys. Ini pengambilan DOC umur 2 bulan kurang, guys. 2 bulan kurang. Mas Mantrinya ngecek kesehatannya ayam dan tentang kebersihan. Ini dulu waktu masih kecil-kecil saya ya datang ke sini melihat, guys, tapi saya nggak ambil videonya. Ya, terus datang ke sini lagi, kok ternyata sudah besar-besar. Saya nggak berani masuk, guys, soalnya ini steril kayak saya, mungkin ada virus-virus, takutnya menular ke ayam. Soalnya ini bisnis besar, bukan aneh. Ini kandangnya ada 3 tempat, guys. 3 tempat, 4 ini 1, 2, yang sebelah sana itu 2. Besar-besar, guys. Ya, mungkin sekitar satu kandang itu 2000-an ekor. Nah, belum, guys, diarahkan, guys, dilepasnya mungkin ininya, guys. Oh iya, kebun nih karo merangi dilepas biar jatuh. Anginnya biar los. Ini dokter, guys. Telur sekarang harganya berapa, guys? 28 atau berapa, guys? 2 bulannya segini, guys. Belum ada 2 bulan. Nanti kalau sudah berapa minggu, ya saya nggak hafal, saya bukan peternak ginian. Siap produk itu berapa bulan, guys? Yang tahu coba komen di kolom komentar, guys. Mungkin kalau ayam kampung 7 bulan sudah produk, sudah telur. Kalau ini nggak tahu lah, mungkin sekitar 5 bulan atau 5 bulan setengah sudah produk. Ragate banyak, guys, ini, guys. Soalnya setiap beberapa hari sekali. Itu tadi saya tanyakan sama Mas Mantri itu, dokter itu, DOC umur 0 hari itu dalam jangka 1 minggu itu kadang-kadang 3 kali vaksin. 3 kali vaksin. Saya dulu ya pernah, guys, piara macam ini, ya saya liarkan sampai bertelur itu 300 ekor. 350 ekor, guys. 350 ekor itu bertelurnya mencapai 300 lebih dikit, enggak sempurna, enggak sampai 350. Ya, saya tanyakan sama mantrinya itu, ternyata sudah cukup bagus. Nah, saya jual semua dikarenakan apa? Dikarenakan kedunan rego telur, guys. Telurnya di saat itu
biasanya kan 19.500 per kilo, paling enggak sekilo isinya ya 14-15 gitu. Lah kok telure turun cuma 16.000 per kilo. Alah, ya rugi pakan udah, akhirnya ya tak akhir nih, tak jual per ekor 50.000 per ekor 50.000. Yes, semenjak itu saya belum mulai lagi. Kalau untuk saat ini saya usahanya ikan gurame, lele, dan nila, dan ayam kampung. Bika itu bangkok ya nggak banyak ya, mungkin ayam bangkoknya itu di rumah ada sekitar 100-an ekor. Ya, saya liarkan kemana kemari ya, tapi kan ya walaupun diliarkan kan enggak ngerusui tonggo, saya bahkan saya los guys, lapar pakan itu aja ya. Mungkin bulan kedepannya itu mungkin bisa jadi loh ya, kalau enggak berubah pikiran ya ngambil diosis ke Dinamika Kepaltri sana sekitar 300 sampai 500-an ekor gitu guys. Terus masalah vaksin nanti kerjasama sama Pak Nadi, Mas Ibu Bidan ini itu nanti kan vaksinnya itu per 1000 itu bayarnya 40.000 rupiah per 1000 ekor. Jadi nanti mungkin vaksinnya ya sekitar 500 ekor itu mungkin 20.000 dibagi, soalnya dibagi 2, 40.000 per 1000 ekor dibagi 2 sama Pak Nadi kan berarti 20.000 eding kan gitu. Tapi 1 minggu itu 3 kali guys, sampai umur mungkin sekitar 3 mingguan gitu guys. Dengarin pencerahan itu. Nipel lah. Nah udah guys, diarah nih minumnya pakai nipel, itu malah lebih efisien, lebih bersih, lebih praktis. Diarahkan guys sama dokternya, diarahkan disuruh bikin toren, penambungan agak pendek, agak nggak boleh tinggi, soalnya kalau tinggi itu beliau bilang tekanan airnya terlalu kuat, jadi ya sedang aja segitu, itu aja ya, tekanan air sepenting ada gitu aja. Bagus lah guys, bagus guys. Ini 500 ekor. Waktunya bersihin nih mas ya ini ya. Ini waktunya bersihin, waktunya mindah ya. Oh iya. Kotorannya biar jatuh. Sih ya. Nah, oleh pemasukan lagi Pak Nadi, oleh sang dokter. Masih takon kerep niku apa? Kurangnya piye ngono lho. Kayak setengah iki sing duwe kan rada ndak. Ora kok rodok lho, wis bolak-balik sampean aturne mang wis bolak-balik kon ngene tapi kan ndak sampean. Tapi ya sehat Mas, Mas ya. Nggih, sehat nggih. Kirangnya pripun niku? Nggih, paling
napa tempat nih? pakannya kurang, Oh, tempat pakannya kurang ya. Ini sama nurunkan skam. nggih, terus masalah niku napa niku wau? Secara Nipe visual ayam sehat lah. sehat nggih. Bobotnya juga Ini umur 8 sa- minggu kurang. sampai produk ini umur berapa Mas biasanya? Biasanya sangat produksi itu umur kisaran 19-20 lekas produksi. 20 minggu ya. 20 minggu. Semakin bertambahnya umur niku vaksin tetap 1 minggu 3 kali Mas. Vaksin kalau ayam produksi dari bulanan, 1 bulan sepindah Nggih. vaksin rolling NDIP sama ND Lasota. Sama Rolling 6 ya. bulan sekali itu Gantian vaksin gitu AI, ya. ya. Berapa bulan sekali AI? 6 bulan sekali. Oh, 6 bulan AI. 2 bulan obat cacing. Tadi sampean matur per 1000-nya pinten vaksin niku? Vaksin jasanya atau Jasanya. jasanya itu sekitar 40-45. Niku sudah ada obatnya. Obatnya belum. Oh, belum ya? Oh, gitu ya. Tadi belum, guys. Ya mungkin kalau masalah harga obat bervariasi, tergantung obatnya apa gitu ya. Produknya dari mana? Oh, lihat produknya juga ya. Pak Nardi, aja nangis toh. Ngeluh ayame sing kono urung kok pakan. Telur ya urung sampean jumbuti sik dirusui wong ae. Ora aku yo nang kene ya ora ngrusui ya. Kerja ya. Untungnya dibarengi Pak Dokter iki ya ora iso nyantai nang kene, Mas. Aku yo ketulung kok iki Pak Dokter iso anu, iso nguyu. Maune ndak iso guyu. Wong nyapa to kan. Ora iso guyu ki nyapa wong duit kentalan ora iso. Kaya ngono kan. Kandange panjang guys. Sanding anu kubu. Iki calone ora sampean isi bar nanti. Iki to. Iya calone. Calone tak rubah. Oh, sik arep direhab ta. Tak gawe apa? Arek sakne tak tutumin ya. Oh, alah. Heeh. Lah sing kene kok nggih apa sing depan iki separo. Planning. Ya, selipan. Oh, alah ya wis nggih abrak-adakan lah. Arep bentuk-bentuk omah. Dawa niku ngene iki lho. Dekekne ditujuli surat itu. Sing iki, sing kidul iki arep kok rehab sik. Iya, ya. Lah iki anune tugel ngono lho. Ndi? Kandak apa jenenge? Ganti. Iya. Ganti. Nek tutuke kono kok tak akhir mubeng itu tak. Tak apa jenenge? Khusus kutok kono. Kono ngendi? Sing gede dhewe sing kosong. Oh, kae to. Heeh. Oh, nggih DOC. Oke. Iso sing 2000 kan. Iya. Kok jan iki penuh ya. Golek nek kontrak. Iya. Karyawane urung golek ngono lho. Kon golek ra gelem loro kaya tetap ngono kan. Ndang. Patri. Lho guys, kandange lho. Ini lho. Ini teko. Apa jenenge? DOC. Iki ana dokter rene. Saiki teko cara-carane Lho guys. pitik Pengopenane, perawatane, segala maceme. kok bareng karo aku njukuke DOC. Yo poso Berbodo sisan Pak Adi. ben munggah ae sik. Ya kae bodo terus munggah. Nggih. Kuwi mang gitu emang. Munggah. Wis ya? Wis. Ayo. Lah ini teko pira regane? Lho Jelas ya. arep piara ayam betelur juga guys. Aku takoknya kampung iki Kori. Beneran. Kori. Kudu cek iki. Wis apa lho, Mas? Wis meneh. Anu. Merke jenisnya. Apa Sabron. Oh, sabron. Aku sing mulai pas dinamika mawon. kuwi kuat wong to iki. 13. Oke.
Iki kok masuk we. Isabren 16 17 e larang. kelarangan. Oke. Dibati kowe kok. Bengko. Nek anu ben dipandu Mas iki ngono lho. Kaya aku ku lho. Engko pokok karo kene eh Njaluk nomor masih. ngene. Iya tumbuhannya indigo vera, suket apa jenenge? Telo Papua, suket odot, telo tahun. Lho guys, masih arep piara ayam petelur guys. Lek kita sik engko dhisik ya guys, alon-alon guys. Ya. Biasanya kan anu bahasa Jeki lho buka Indo. Wah, kan ndok koyo ngono. Oh, Zaki Bondrang. Saking bundrang kidul dalan gitu. Sami kan Jeki membuatkan Stranisa mungkin 13-an. Isabren. Jadi paling mahal Lokman. Lokman itu kisaran 15. Loh, jenisnya Lokman ini sekitaran 15. 15 maksudnya 1.500.000 per box. Gitu Mas, per box ya. Per box 1.500.000 ya. Tapi si 100 biasanya anunya 2, repaksinya 2 Lebihan. per box ya. Ini repaksi. Ya sing kidul apa Pak di sini? Kandangnya kidul iki. Mentok sih an sementara aku yo nggih nggih kan nggih sih. Oke, mentok ya, Mas. Mentoke 14 sirang loro. Sing basong. paling karo sampean kayak mayor. Engko kok godhok kayak kok ngomong ilang gayamu kadang-kadang kayak gregetne lho. Bojone. Iya ben asale bojone padahal digowo ngene kancane. Ya loro ae. Aduh omong. 100.500 berarti 5.000. Nggih. Sing anu loh Mas. Sing Lokman. Ngapik dhewe. Nggih. Lah itu enggak cerita Oh, sing apik dhewe lho, Mas. Dene sing tuwahan karo anu sing Isabren. Dan cuaca apa cuaca demi iki. Oke, Strane Isa. Lah Mayoritas saya Isa. ya sing ki Alhamdulillah. Isabren. Isa ya kisaran 13. Beda nyobi pinten Mas? Ora nyobi ya maksudnya ya piara kok nyobi. 1000. 1000. Pemula. Anu panen lho, apa jenis sawite? Ya regane apik. Anu nang Paling nggih 200 Jenis sawit besaran ngendi? nang Sumatera? Sumatera. Oh. Bengkulu. Pinten per ton sakniki Mas? Sakniki. Saniki per ton ke 29 28. Oh, 2.800.000 nggih. Nek zamane kula tahun 2005 kan isih 700. 700 ringgit lho ke Malaysia soalnya kula. Anu kaya apa jenenge pas 98 sing krisis iki lho. Nggih. Rp500. Biasa. Mana ini ditunggu wae kurang dari. Iki iso Saiki Nah iki ora kok rodok ya iso ngguyu. bengko. Minggu ning kene. Wes Gek sawit ki 1 bulan 2 kali Mas ya. Petek 1 bulan kan 2 kali petek. Tah ngono kuwi lho. Kulo Mbak Tadi. Anu kebunmu hektaran nang nang kene iki lek pomo ditanami sawit bisa enggak Mas ya kira-kira? Pomo lho. marah ya anu. Musimnya kan enek tiga enek. Oh iya, lelek kono kan enggak. Tiga kan sawit seneng banyu. Iya. Pomo di sibel. Kayak nadur kurma Pomo Saudi. pomo di sibel ngono piye ya? Aku pemerintah. mau Mas teko kono tak jajal tak tandur sanding omah. Nggih, terus Wohe iki ora iso apik. Dek dipangani pucuke iki dipangani wawung apa-apa. bajing apa? Wawung sing mateni klopo kan Mas. Oh, wawung Nah, berarti. ini wawung akeh. Tapi tetep saged buah ya. Saged buah pasir. Niku pun umur berapa tahun buah niku? Mulai buah. 3 tahun. 3 tahun buah. Nandur pisan ngono wis dadi puluhan tahun. Kek nanam pinten pokok? Apa gajahan kula nang 1 hektar. Gajahan Mboten sing anu sing teng Indonesia teng mriki. lha sing tengan. Lah teng mriki to, Teng mriki nggih teng griya. gangsal napa pinten ta?
Sawit. Ning alun-alun. Ya terus pami uwah terus sampean sadene teng pundi? Gaya ya mioman. Ayo kan lek upo nandur uwake gamane enek 2 hektar gamane nang kene terus jual iki nyandi lek nang kene. Rek mare yo Ya pengepule rengeneng ya Kan iki pabrik. ternak wedhus saiki. Tenak wedhus. Nah, wedhuse pol iki. kena wedhus. Ya ya oke ae soalnya pakan ora tuku ngono. Ini iki gek salok ning kono oke. Heeh. Kita tinggal yang Sumatera tak kon ngerti nang kene, bae ngerti sanding ngono. Dong telo sampe sakmono dhuwure ya. Apik dong delok. Wis sampean coper Mas ngene. Mboten langsung. Ora kopi. Wes. Mare yo campur yang saus. Nggih. Bah apik anune Indigo Vera. Aman. Tapi regane rada mesti Pinten ewu po juwe? 3.000. 3.000. Pinten sakniki telure? 24 sama 2 24 ya. arah. Rasa mandap wonten dek kapan. Saiki juga. Kudu saiki ki wis ra. Kan salah ya. Jadi Kori apa cah ndi to? Saki iki Ingin nanom. Nanam mana ya? Akan jadi ya. usahane rono-rono guys iki guys. Mas iki. Gini ku. Sing anu rencane. Oh, sampai Aku itu ya wis sampe itu ya. Wong lemu. Supire ya sing lemu. supirnya kita nih. Supire ya. Memang dulu mas sambet kui rambutnya warna pirang lah ya. Nah, iya kuwi kan. Jadi tidak ingin nanam bibit ngidul gitu. Enggak paham lah. Sing buka ayo apa supire apa apane sing lemu. Sarean guys. Supirnya langsung aja selemu. Sarean ya si aktif. Untuk barengan Andang ya menedawan iki guys. Berang ayo Pak Nadi iki sing iki. Iki. Ini 1000. 1000. Lemperene iki sedeng 500. Lah sing lor. Sampun. Sing lor urung. Sing lor Emperan lor. tahap kedua. Lah kedua Iki emperan terus itu bareng di kosong kae terus emperan kono. kosong kidul kae to. Iya. Kayak jangan Kae isi piro kae sakmono kae? kayak 600 sedeng. Sedeng ya? Ngiwenengen. Terus sing idule diemperi ndek ngene tumbuk loro. Wong Jawa ki cakah-cakah pokoke. Kurang, biro-biro kuwi panggah kurang. Engko lek wis Bosok wis kuwaken ketantilan lek. nggone sajati. Telok. Kerja ora oleh. Kesel umum. Kesel ngamuk karepe dhewe. Kadung mesok lho. Apa ember Heeh. karo godhog tak bal. Pecah getun jan Iya. Bosok pecah getun. getun. Ya ngono kuwi lho. Kadung ku selawake. Melangkah kene kok ning ember ning kene. Panggah bal. Godhog ngene ya bal. Dia teko nggonmu kono. Bosone pecah. Ini tak delokke pecah. Bah. Hele ya getun akhirnya tuku neh. Ngebal berarti padha karo bayar. Lah wong tuku ember 20.000 bayar 20.000. Lo pecah. Memang mbok kena apa ora ngono ora ngerti paling anu tak tepaing dhuwur teblok aku. Paling kok beleh karo kanca-kancamu terus omong ilang. Hilang. Nah, Ono lewat mateng. lah ngono ki pradil nang aku ki jere ya tetep omong ilang lho Mas. Ning aku ya ndak percaya. Cocok karo angen-angen iki. Paling kok biyen dhewe. Ya paling iki go nang kancane ngono. Go ngene kancane beleh mangan bareng-bareng terus omong nang bojone ilang. Aman. So sing tukang gawe iki anu ati.
Pane kok golek dhewe. Kok ndang nilang bojo nesu. Heeh. Oh, ndraya tekune Pak Nardi ngono kuwi lho. Bulan mentak bareng kan lho. Hah? Mentak delok dhewe. Apa jenisnya apa? Prambon? Prambon, adek sing apa jenenge? Jumbo. Pirang-pirang ngene kancaku lek jumbo arep nempel bibitane. Lihat mentok, guys. Dah, Pak Nardi barang-barang di barang-barang dia. Gila, guys. Si nom-nom, guys. Jenisnya dragon. Burung enak anu nih. Burung enak apa ya? Burung enak minti nih. Burung enak anaknya. Yo guys. Loh, anak sing muncul sih tok. Ayo. Jaya guys Pak Nardi guys. Jaya tenan lho ya. Tak aturne wanita aturne jaya soalnya apa? Iso nguliyahne anake loro kabeh iso wis lulus kuliah dadi sarjana kabeh. Putra-putrine guys. Wis kerja nang Jakarta kan. Sukses-suksesan. Bu Nardine ya dados bu guru. Muncul sitok guys. Nanggone ngendi? Nah, telure teng trempol rokah. Oh, Pak Nardi karo Pak Dokter naik kandang guys. Kita nggak berani guys. Nanti takutnya kita membawa virus. Sudah guys, pakan nih guys. Betul sakit tak kirim yang lanjut itu. Kayak nunggunya itu. Pakan nih guys. Pakan ini sing bikin ya kita guys. Terus nampak nanti dicampur dewi. Nomor sini kilo kenal jangan ada senyap ini. Mikro kandang itu mungkin bisa habis. Terus mungkin sini kilo kak senyap ini ada minum metal dengan tubing. Ending. Ya mungkin ada banyu seminggu rutin dong. Oke. Ini kan mungkin kelemperi kan. Isi pinten nih sing mriki samping niki. Ini 500. 100-an. Nggih. Iki lebih gede dan ini 500 semuanya kan. Jadi yang niki mawon dicoba metal kali kutu aneh ngono. Nggih. Sing kok gawane kok ikan, Pak. Nggih ya. Lempah-lempah lho. Nggih, Pak. Disarankan dianjurkan
dibikin pakai netol ya minumannya, lebih efisien. Kalau ini sementara kan pakai keran itu, pakai keran terus ada selangnya itu, nanti kalau pagi dikesut, dibersihkan, terus diisi air lagi, begitu tuh. Enggak. Virus tak gah ora, daripada yang kena virus pakai ini ya. Nang negara Cina ngono kae mlebu area ngene iki wis ora oleh kon adus sik kok jane. Nggih to, Mas? Nggih. Iki Pak Nardi sik rada bebas iki. Kudune kono iki pintu besi iki air. Dadi mlebu kudu nyok. Anu apa kuwi? Blenyok banyu sik. Oh, adus sik ganti kostum. Aku ditawani kowe, kulon lho Kon nuku to? Iya. Lemah to? Pirang ru? Ya sekitar 30-an. 30 ru. Terus njaluke perune Ini lain selawe. 2,5. Larang menang nggo jero nggone ge ora nek dalane. Eneng kae. Oh, kono dalane anu kae to? Heeh. Oh, ngene Roni ngalor kuwi to? Heeh. Oh, truk iso masuk. Bisa. Langsung langsung nang lokasi Iya. truk. Lah kulone wis Tegal lho. Oh, kulone dalan. Iya kulone. Oh, kulone Tegal iki. Heeh. Wah. Kan Ciwut to. Heeh. Kulone Tegal kene, Heeh. lori Tegal. Ah, kok tututi sisanya apa lho? Ya iya kene tak omongi. Sik Sing kok lah nomor kok. mbel gede sing ngono kuwi Pak Nardi ki. Ngomongnya tuwek tuh. Lah iya kok DP separuh sik ngene kok dalane ndok pirang kilo ngene ya jujul rek. Patang puluh dulu. Nah, iya. Kuwi pomo pira ya? Lek 2,5 pira? 2,5 perlu. Heeh. 2,5 ping 4 pira? Ya satu. Ya berarti 1 juta. Nah iya kok DP selawe sik kok goceki ngene wis rek. Sing penting iso langsung sertifikat gak? Iso. Ora lemah negara ngono gak? Ya kuwi sertifikat ta. Wisan. Wis menak karek mindah nang sampean langsung. Apa nang anake sampean? Lawe ping 4 lawe aku. 100. Nah iya 100 rek. 2,5 ping 4. 2,5 ping 4. Nah iya ping 4 ya, berarti 100 ha? Lah iya, Kotake 100. sekotak. Ping 100 ping 100 ya. 10 lho. Iya. Ya 100 lho. Kotak. Lek dibagi loro kan arek 50. Paling 40 juta. Alah enteng kok gebres nih pisan wis. Tuh. Ah. Yang 540 juta. Ah, pas oleh lemah. Terus DOC ngutuk neh. Halo guys. Nih wong lek kadung ngerti dalan wis panggah iso. Lagi lari iki yo isih lho. Nek jatine diraki kudune. Lelek lore jati kuwi lemah negara kuwi. Kuwi penghunine akeh pol aja kuwi. Enggak. Mbok kok anu bodo tangi penghunine. Sarean. Wis yo gek tianu gek sampean ndang nyandak kene. Tirampone kono gek wis ya. Dipake tak omenane. Oh iya wis no. Oh iya anu to, kok ilane banyune to? Iya. Oh iya wis. Sing kono Iya. kari ra opo. Sing iki Oh ya, lek sing lor. Sing lor. iya sing lari iki hajine kan dhisik Heeh. Oh alah. Ngene iki ngesute ping pira sedina? pisan. Bisa. Esuk tok. Iki pisan. Esuk. Esuk kok sesuk neh. Oh, Ben sing apik pindho wis ana lumo bisa. bisane tapi ya sehat lho. Jane duwe karyawan kuwi mang ya luweh bersih, luweh sehat, luweh sembarange, luweh lancar. Nggih to Pak Dokter? Nggih to? Heeh. Iki anu kok, mentok lho. Menak memang gede ning kok urung enak DOC ne, urung enak mintine. Ya wong urung supi lho. Ya sik nom-nom ya. Urung eneng patang sasi. Kuwi lanange eneng ora Bang? Lanang iki maune iki
Apa sing kok goreng? 8 pas ngono lho. Ya kok goreng loro Imam ya. Ucul sitok lho pite sampean, kuluan. Ucul sitok. Ya wong kandange dhewe kandang raja. Lah iya ora kok cekel ngerti sawet slira utawa ula engko geton. Wong ucul dimlehne kok. Hah? Ucul kokone dimlehne ponjong wong. Men ta. Ngono iki kok ijoli ndok sekilo kowe ora rugi lho jane. Ya lingkungan kene iki ajane anu kasak. Oh, alah ngono. Oke. Kae ceblok lho. Ceblok sitok lho. Loro. Oke men Pak Nadi. Raja kok. Beh. Lah iki lho. Udah ceblok oke. Oke tenan lho 1, 2, 3. Ya 4, 5. Berarti ada endoke sampean iki kurang anu Pak Nadi. Kurang rapet. Ora ada endok ya kandhane baterene. Ke anu kerenggangan. Wah tenan lho, untunge teleke anu enek gek empuk. Ndok oke, sing ceblok-ceblok. Karena telake iki kan empuk. Lah iya. Ora pecah. Yo lelek natap iki Pak. Iya. Ya, sampai sik ora apa-apa. Wis. Wis ya. Wis rampung guys, wis nyampe ning ngopi mari mulai. Oke. Amene apa jenenge? Videonya ditutup dulu. Wis Pak. Iki Mas iki bos Cuman lah mau makan. bos puyuh, bos wedhus, bos sawit. Kreator kita. Iki ora anu Mas, iki kur YouTube ning kudu acak-acak ora nek sabar. Mun subscriber kur 200 saya ndak genep lho. Kur nggih dolanan, nggih hiburan to. Ya ora tak edit. So, mana tuh? So, oh siarah, iya siarah kubur. Nggo nang lawangan Cilo ngono kok wis duit ngono. Lah, ngompo ngau-ngau wis jan. Ini Cilo gitu. Goro-goro wae. Iya, wis gawe perkara. Iki apa sing nang Singapura to? Iya. Ora yo ngono kuwi Mas. Nah, ya Pak Nardi ada yang gerweken ngono lho, Mas. Aku lek sore no makan urung anu sik to. Krono duit. Oh, ngono. Ngono arep kandang nang lore ya. Lah iya. Enggak, Mas? Sehat ngene. Ora mulai dak ono bel. Ora ngebel. Siarah. Belen to. Oke, tutup dulu guys videonya. Besok lagi disambung lagi. Nah, semoga Anda diberi kelancaran rezeki, kesehatan, lahir dan batin, sehat walafiat. Yang belum menikah, moga-moga cepat diberi jodoh. Yang sudah menikah, ya semoga diberi istri yang kedua. Oke, selamat siang. Bye-bye.